Sesepuh pini sepuh para tamu kakung saha putri ingkang winanting pakurmatan. Semedyaning keluarga almarhum Bapak Sukasno saha Ibu Sri Suparti anggenyo netepi wajibing ngasepuh ngentas pitulus nganggelar pahargyan ngunduh penganten wonten ing enjing kalenggihan nedya kapurwaken. Jejering pambiwara pun Alfian Pradana keparno badhe maosaken pratelan urut roncening lampahing tata cara pahargyan ngunduh penganten wonten ing enjing kalenggahan. Katur kadang-kadang panitipita swara mugi keparenga hambarung unggeling ladrang santi mulya laras pelok pathet 5 sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Marsuding reh budaya karana luhuring budaya dadya ukuraning jiwa jawi. Wonten ing ngarsa panjenengan para sesepuh saha pinisepuh ingkang satuhu pinektenan sarta siyudan dening para bebrayan, para tamu kakung saha putri, minggahipun para tamu sinedaning kang winantu ing pakurmatan, sumrambahipun para kadang sutresna pametri budaya adiluhung, langkung-langkung baraya ageng wonten ing sasana Taman Budaya Jawa Tengah ngriking kang winentu ing Karahayeng. Sasampunipun panjenengan sedelan kula sami pinanggih wilujeng sumangga sami sesarengan tansah manengku puja mujuaken raos syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit nugraha ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya kula satemah saged hambabar swasana tentrem lahir trusing batin. Katitik wonten ing lampahing tata cara upacara wisudan tali dharma boyong basuki hangunduh penganten sekalian wonten ing enjing kalenggahan. Panjenengan sedaya kula saged kempal manunggal kanthi kawontenan rahayu wilujeng dereng sambikala. Para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing suka basuki wonten ing dinten pinilih dinten Minggu Surya kaping 9 wulan November warsa 2000 selangkung saking keparengipun keluarga sawargi Bapak almarhum Bapak Sukasno saha Ibu Sri Suparti ingkang pidalem saking dusun Jetak RT kalih RW 8 Desa Ndagen Kecamatan Jaten kalebet Kabupaten Karanganyar tentram badhe hanetepi wajibing ngasepuh nedya anggelar pahargyan
wisudan tali dharma ngunduh penganten. Niki putra jalunipun ingkang sesilih pun bagus Ahmad Indra Kusumadi, ahli madya pelayaran, ahli nautika tingkat 3 ingkang sampun kalapan sembodo Hanjatu Kromo Rorayu Avisena Aliska Saputri sarjana ilmu komunikasi. Putra pawestrinipun Bapak Rusmanto so Ibu Eni Indiarti ingkang pidalem saking dusun Grobogan RT kalih RW Gangsal Desa Malang Jiwan Kecamatan Colomadu Kabupaten Karanganyar. So penganten sekalian sampun pikantuk serat kekancinganing palakrama tumuli saking keparingipun Ibu Sri Suparti Gotrah keluarga panganten badhe kawisuda kawiwaha anut satataning adat Widiwidana ingkang tasih mekar ngrembaka wonten ing kitha Surakarta. Tumuli kanthi andhaping raos Ibu Sri Suparti Gotrah keluarga ingkang hamengkugati hanya nyuwun tambahing jurung donga pangestu dhumateng panjenengan para tamu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh. Mugi lampahing tata cara pahargyan ngunduh penganten wonten ing enjing kalenggahan wiwitan tengan ngantos pungkasan mugi saged kalaman kanthi manggih wilujeng pinayungan Sing Gusti. Tumuli kula pun Alfian Dana minangka pamipara keparna badhe maosaken pratelan urut rencaning lampahing tata cara pahargyan ngunduh penganten wonten ing enjing menika. Tata cara ingkang sepisan niki tindak nyoduta pametha ing penganten sekalian saking sasana panyerantu daya-daya kakanthi manjing lumebet wonten ing madyaning sasana pahargyan. Tumuli lampahing tata cara ingkang kaping kalih niki rumentahing pangandika pasrah saha panampining penganten sekalian. Purna tata cara pasrah panampi kalajengaken lampahing tata cara wisudan tali dharma boyong basuki penganten badhe kapapak kaunjukan tirta wening. Tumuli penganten sekalian Rama Ibu miwah besan sutresna lumampah tumuju wonten ing sasana rinengga wontene sampun lenggah satata tumuli hangadani lampahing tata cara waosan pandonga dawah pirangan tata cara ingkang kaping sekawan. Kalajengaken lumebeting para kadang pramuladi kadang-kadang catering lumebet wonten ing sasana pahargyan nedya ngaturaken pasugatan wonten ing enjing kalenggahan. Tumuli lampahing tata cara sungkeman penganten sekalian arsa lumarap ngaturaken sungkem bektinipun dumateng Rama Ibu sekalian. Purna tata cara sungkeman penganten sekalian badhe anindakaken tata cara upacara wisudan pakurmatan kedinasan ingkang kaprawinastan tata cara pedhang porang. Kalajengaken lampahing tata cara pambagya harja iwana tumuli poto pakurmatan saha poto pangiston wontene tengara pralampita paripurnaning pahargyan wonten ing enjing kalenggahan penganten sekalian Rama Ibu miwah besan sutresna nedya jengkar saking sasana rinengga tumuju wonten ing sungapaning pahargyan ingkang saperlu nguntapaken kunduripun para tamu. Mekaten saha semanten menggah urut rencaning lampahipun tata cara pahargyan ngunduh penganten ingkang kawengku dening Ibu Sri Suparti Gotrah keluarga ambok bilih boten wonten ewah-ewahan. Kula minangka pambiwara ngaturaken wilujeng enjing wilujeng lelenggan ngantos dugi paripurnaning tata cara pahargyan ngunduh penganten wonten ing enjing menika nuwun.